Siji siji ayo ngaji loro loro sinau menera bodho telu telu golek ilmu telu loro siji telu siji iki tak goleki nggon ki lho ayo gandul dateng para yai aso Duk kowe iki pikiranmu mek aso itu lho kowe iki aku. papat salat salat lima perintah agama enam ati ayem papat lima enam baru ki terus 7 8 sama 10 kok dia nggak cerdas kayak aku gak cerdas Kowe gak cerdas kaya Niken aku lho. ora cerdas aku sih tak pikir mek ini aso spontan loh ini spontan loh Nikene tanpa diwarai iso lho iki mau.